bangga kok karo kowe-kowe Mas. Wah, jelas dong. Mas ya cah nom tapi semangat. Semangat aku. Anu Mas. Eh, tok kok sepian dino kene. Amen. Aku blok ya. Pokoke mantap ya. Ayo, apa ya Mbak ya? Kita kan Dani. Aku poso iki ora tau buka ya Man yo. Ora tau. Enggak tau. Ya sing semangat ya. Padahal kita kerja. Oh, buat gawe matul. Oh, pinter ya, Jo. Ah, yo pinter gawe. Sesuk kan bar subuh ndarus neh ya. Apa lho, Jo? Apa dijak bukber? Marpan. Oh, nek dijak bukber Mbak Nia, nek aku. Awas ana motor. Iku lho bedo liwat. Lho ora traweh kowe. Oh, Mas. Eh, tak darusan. Darusan. Tak delok. Lah, darusan. Hei, sakno ora tak darusan. Kowe tekan sik. Oh, yo. Kok malah mumet mercon, kowe mumet mercon apa ora, Jo? Enggak, aku ora seneng mau. Wedi, cekel polis. Eh, duwe kok dibuang-buang. Eh, aku kok yo esuk selawat. Wah, osone yo selawat. Semangat ya, Men. Semangat. Lah iya apa ora, Mas? Wah, aku nganti ngisak balik subuh nih semangat. Semangat sih. Canom ku aja harusnya ngono. Tapi ngono ya. Iku ya, Jo. Besok subuh nih ya bareng ya, Jo. Pak kok kenal aku ya. Ya, aku kan iso. Parman sing daruse kurang kenceng. Aku ora ndok sinau jeh. Aku nek wektu poso niki paling seneng niki nek selok ngene iki. Eh iso ukul-ukul. Nek ora poso kan ora iso. Karena mau gak garuk kan. Yo koyo aku niki lho. Paling ora poso. Yo aja ngono amen. Lho ora gak garuk kan. Yo tapi kan ora entuk ngono men. Lah kene kan musala. Iya aja tapi ora entuk ngono kan padha karo suhu aja. Ora suhu. Yo aku pemak banget ini lho. Iki lho. Kowe. Ah kudune ngene iki poso. Poso Walaupun ker, nak ini, wah, tak darus, ya men? Tak darus. Aku kancane mliyane diajaki ben kita saja ya. Eh Mbak Nia kene kan bar subuh terus darus sama ayo ngemben yuk jalan-jalan yuk. Yo oke. Yo. Melu. Sing tanteni kan ngono ku kan iso. Are meh kerja semangat. Gak kita minggu. Minggu Mas. Aman ngemben jalan-jalan. Yo tak baturi. Aku kan semangat. Wah, wis semangat. Tapi aku mah nak nganu nyumet mercon wedi aku. Eh, delok go. Push up. Oh. Aku olahraga. Ini lah saya kowe aku yo kuat. Semangat ya, Mbak Nia. Semangat. Eh, kata ngelah. Poso. Tidak ada. Tidak ada. Emang sahur jam pira aja? Mau jam siji aku. Jam siji ya, Mas sahur. Jam siji aku sahur. Sahur. Sedep ya, Mbak Nia ya. Lah, sholat malam lu kuat. Ulah ungu. Beta hajut. Masya Allah. Kalau imam-imam juga. Ya, orang turu. Orang turu. Poso itu harus wajib. Lala wajib. Jadi ini, wong poso nek diniati tenan iku bakal kuat. Ora. Ayo. Ya sinten. Ayo, Mbak. Wis semangat. Iki. Ah, mumpung kan kene iki esuk. Aku momen Ramadan ngene iki seneng nek bar subuh jalan-jalan ini iki ya, Mbak, ya. Dadine ku rame. Aduh, mama, me anu, men mung gratis kok. Ora. Ora poso ora. Ora. Orang weh, paimin setan. Ya ije subuh ngene iki ya. Tapi aja mepet mepet. Iku lho sing nyentok. Mau aku nek ngene. Eh, sik go men, Mak Jo, niat poso niku rantuk ngene ya, jalan-jalan. Ora aku bolo-bolo. Jalan-jalan dak ngene. Iya. Kesampluk ora apa-apa. Sampluk ora sengaja kok. Aku tak kandhani ya nek jalan-jalan ya jalan-jalan aja niat yang jangan aja. Oh, ora ono ono. Aku kok kancane dhewe. Jalan-jalan. Aku bisa ya, aja nakal. Oh, aku ana lo kowe kok. Aja anu nyumet mercon wedi aku.
Aduh. Aduh. Dino yang panas sih, Gusti. Wah. Wah. Goro-goro paling menunggak jalan-jalan asal jam. Siji yo. Ini aku panas nah. Wah. Ya. Bismillah. Niat kula buka. Ah. Sing penting kondo karo koncone iku apa jenenge poso. Ora nemu kuwi. Sing penting ngombe sik, engko bariku terus mangan. Sesuk awar cewek-cewek neh ngembun. Baru mo. Wah, selalu tak ada. Aku nak lari nak jump, orang lari nak turun. Wah, nak ikut, wah, nak run, wah, lari, jatuh. Wah, aku mau sab, betah lo. Aduh, wah, salah. Aku nak lari, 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 aku nak. Wah, wah, ya Allah, wah, ukur alat cewek-cewek malah hilang semua. Minta lagi, minta alat ni, minta lagi. Goblok itu, malah goblok. Boleh malah, boleh juga. Tidak. Tidak. Bisa ada dulur, beduk. Mau main kok. Wah, jalan-jalan nanti ngelah tau. Malah main orang ngeliwat. Aduh, ngeliwatnya paling ke sore nak berbuka. Ya anak niki, tak pangan niki. Apa-apa, sebetulnya gak tahu apa isi. Kok udah kalau payungnya kosong terus dan lah wah, penting kamu mangan warak besok balik kosong meneh wono kalau ngomong ya kosongnya full gatok ini nanti nek amar cewek ini kudulnya dandan pulang ngeneki jadi muslimin ada rusan esok ngaji, andan, sholat subuh jalan-jalan ngembun dan ngembun kesel mangan loh andalan.